Rafiqul Batil Amin. Ling-ling siro manungso temen nono anggonmu sholat ngaji mumpung turung katekanan moloikat juru pati lirak-lirik moloikat arso cabut nyawa niro gonen cabut angen teni dawe Allah kang moho suci sakise didahui banjur tanda karo pondo aku mono mongsa germo lan kowe ora kena semoyo. Rafiqul Batil Amin.
temen nono anggone sholat ngaji mumpung belum katerana moloika juru hati lirak lirik moloika arso cabut nyawa niro gonen cabut angen teni dawe Allah kang moho suci saise didahui banjur tanda karo pondo aku mono mongsa germo lan kowe ora kena semoyo saat ini tentu tadi sore itu melakukan kegiatan itu bagian takjil di depan abdi desa Kedahulu. Ya saya sukses sekali untuk itu. Jadi sangat banyak nih Mas Indra, Mas Fahri, dan saya teman-teman dari kita sukses sekali dan buka bersama sama Mbak Arum juga dan yang jaga puasa selamat beribadah puasa semoga sampai hari yang terakhir nanti tetap barokah berkah segera waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah kan moho suci saisi didahui banjur tanda karo pondo aku mono mongsa germo lan kowe ora kena semoyo. Malaikat juru
Bupati. Lirak lirik mulai ikat arso cabut nyawa niro gonen cabut angen teni dawe Allah kang moho suci sakise didahui banjur tanda karo pondo aku mono mongsa germo lan kowe ora kena semoyo. Mulai kat juru pas
gerak lirik molo ikat arso cabut nyawa niro gonen cabut angen teni dawe Allah kang moho suci saise didahui banjur tanda karo kondok